dari kami wokot keno. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Raimu lu kena opo iso dioneng-oneng koyo ngono bar nyapo kowe. Dosan loro. Iso yo ngono ta jancuk. Lan di aturan ta kowe iki. Ya Allah. Nak Masa tau terus rasane. tunggu. Enggak iya kok iso ora duwe aturan yo. Cah. Josok ngono ora pareng ya. Apa? Di bawah umur mboten pareng ngoten niku nggih. Mikir kerja sik sing bener. Buat gawe wenteh. Babon golek dhewe. Ngono lho ya. Turut tempat di. Ya ngono carane ngono kuwi. Buruk. Sing penting nyambut gawe sing bener dhisik. Rasa mikir ngono kuwi dhisik. Oke? Oke, semangat. Semangat. Fokus. Terus ben ngowal ngawul kae tisuk ngowal ngawul. Trak turut ndak ngawul. Aduh, rusak. Ben, pikir kowe lidu-lidu sing lidu ya. Mlayu ayu, sumpah mlayu ayu tak kira horeg. Lidu lho ya Allah. Lah kok bareng Mbak. Ndaya iso horeg lho lidu ngono ya Allah. Kaya ngono lho. Banter. Lewe horeg barale. Mayut. Mayut, oke memang lagi piye apa? Kok iso teko kene mung jare bareng ngondi terus arep nang direnek tik kok iso teko kene. Nasar. Hah, kok iso bolok-bolok kok ngono aneh to, Lid. Juara. Sumpah juara kok. Lho makane iki kayak dhuwur ta. Aja juara gaplek. Lagi ulek-ulek kok ngono aja Allah bocah iki. Keterak lidu. Teko kowe teko langsung lidu lho teko kantor langsung mayit ya Allah kaya ngono. Mbak ini kopi semua. Mbak nang lidu asli kan. Oke. Mayit. Jangan lupa sarapan pagi bolo. Kesehatan dipikir. Nyambut gawe los ora apa-apa awan bengi sing penting kesehatan dijaga. Lah dalah. Rezeki nomor 1 itu kesehatan. Benar. Duwe akeh. Duwe akeh lek ora sehat ku ya ora penak. Nah, itu pola Tidak berguna uangnya. Tidak bermanfaat ya, Betul sekali ya. Lebih baik sehat ya. Lebih baik mempunyai uang yang sedikit tapi kita sehat. Paringi seger waras, amin. Nah, kesehatan yang utama Sama intinya. apa meneh sehat duite oke. Alhamdulillah. Lah kuwi bocah pesene ndak minggu ngono kuwi. Kesehatan itu yang utama. Awak sehat, masih ora duwe dhuwit iso pola panggah oleh rezeki. Lah wino ngono. Duit oke, awak loro yo. Ya ora nyapo-nyapo, ora iso menikmati kok. Mangan apa diatur contoh. Pandu. Ndak ngono kuwi diatur dadi mangan sak mangan wis gak iso menikmati, gak iso lolos iya. Ya ngono iki. Ya ngene iki. Mangan sembo arang ora tai iki mangan ora apa-apa. Ora apa-apa lolos, sing penting sehat dah. Pakanane ya mayan. Sego peyek tempe. Dirusui kucing bolo. Lah semane iki kucing iki ya. Kayak ngene. Kok nyale. Dirusui kucing kok nyale lho. Oke. Oke guys, pagi ini kita di Tegalan dan ada ceweknya satu. Enaknya diapane ya guys ya iki. Enaknya diapane ya guys iki guys. Diapane? Disum. Oke. Nah ya. Sarapan. Sarapan belum? Sarapan. Masih tumpang. Sarapan. Sarapan apa? Sambal tumpang. Sambal tumpang. Ya ki kok jabrut menenge. Kok jabrut menenge? Tanggal tua belum? Tanggal tuwek ya Allah. Jadi nek tanggal tuwek ra sarapan karepmu. Kau begitu. Lha iki lho jen wong wedok dhewe kentil terus Tegalan nek diperkosa wong lanang-lanang lho piye. Mapan wis Bayar. omong aku perkosa mapan. Malah mapan diperkosa. Pari ndang. Ndang mila mapan lho diperkosa. Wah, iki. Ketere kan sekolah. Mualat lek nolak. Walah. Walat ya Allah.
persiapan bolo. Ayo, malah mapan ya diperkosa. Persiapan pagi ini bolo. Neng Tegalan. Tegalan. Kayak lagi malah diang bagi apa we kok diangi? Nyumet apa we? Ardadene saja. Ya Allah. Nyumeti baikon becahe kula. Nang Tegalan nyamuke akeh. Tegalan. Nyamuke akeh. Bar nguntal iso melet-melet kaya ula ya ngono kuwi lho. Hah? Ya. Ngasas lho bar nguntal. Melet-melet kaya ula ya Allah. Mangan apa memang? Sarapan apa? Kering. Sego kering lho sego apa? Sego kering lho. Rames cok. Kering goreng arani. Sego apa krim? Rames. Lah iya. Sego rames sego kering arane mosok ra genah. Piye? Bedono. Ya, cukup bagus bela. Tak jotos sono. Kaya duwe dalan dhewe, duwe bel dhewe lah ya. Ra duwe aturan. Lawuhmu apa? Apa lawe? Wis ora duwe aturan. Campur. Nah ya. Melet-melet bar sarapan. Oke. Saya tak teko iku memang bar kondi. Bar kondi. Mung omah, Bos. Komah nyap arep ning ndi? Yo riare yo. Riare yo. Dulan-dulan. Kowe rada kumat apa piye? Yoga. Piye ndang anune piye? Awas. Awasno lho yo. Oke, gak sik saiki ngene tak tekoni sik. Kowe kok uwenit karo Kobae nyapa? Hah? Kok kowe umpane karo Kobae uwenit nyapa tak tekoni? Yo asli Rani ta sini. Lah piye nyapa? Kan biasane jak biyen Rada nyapa? ada esu deh. Rada nesu nek mbok jagoyan nesu lah ngono terus dinyapa. Ngene iki kan biasa. Obane apa kowe? Kowe ne. Aku ora tau nesu. Oh lala gayamu. Dang piye ndang dipiye sik ngono sik to madhep rene sik ndang awas. Awasno lho yo. Ya oke. Lah ya. Kok saya ya Allah, gek kena apa to ni kowe alah ya Allah. Kowe lara apa? Situr. Siturmu nyapa ya Allah kaya ngono. Kemeng, lah bar disegrek sapa? Lah ya, siturmu disegrek kantor. Ya Allah, kendang sehat ya. Ya dungane. Iki nang ngarepan iki gratis. Ya Allah, lah ya digawakne buah kate gratis lho cah. Ya ngene muga-muga ndang sehat, seger waras. Oh wis tak anu ngomong tak diam. Kaya ngene ya Allah, sehat-sehat. Siture jarine apa? Ya Allah kaya ngono to noni. Wis ora duwe aturan. Jelo dokter bro, anane petik. Dokter jodohane petik. Ya Allah, piye kren? Dokter petik. Lah ya, sing lara siture nek gawane petik, mbok temak celek. Sementara petik. Apa? Kompo malah. Sementara Dironset sih. Kok ngono to ya Allah. Lah ya, kaya ngono ya Allah.